mau nih sampein ya, jenenge Eko wong Cilacap. Ya kita kirim. Motor, pasien dia motor lagi. Wet pas pa bae esuk rek. Rek mburi dano lho. Mburi dano ki. Terus ganti TRS, ganti Honda CG ki sing rusak nang terus ya. Sing gigine telu mangarep kabeh. Pak, HP ku umurane han-han ya, 2000. Udah.